Lek pergawe. Aduh. Tukang syuting ke dunia, guys. Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sakno tak ubah ndi sik. Taman kon iki. Iki iki gak mbok anu ndi sik. Damen masem iki lho, mobil apik iki nanti isine damen ini. Ndak ora muring-muring kok. Ya wis. Lah ya muring-muring lah. Muring-muring kok meram ora bengok-bengok. Hah? Gak rawis bawa. Gak nyambung gak ngomong ke Bu eh. Lah kok nyanyi aku gendeng ngono lho. Sebah. Karo delok sapi, guys. Abone wis gedhi porong, iki tak kirim. Ah, delok kulone aku ora tau delok kulone. Lah ya iki tak goncekno ngene lho kowe, kok iso anak wong ngomongan kok ya ora nyambung. Tunggalek kowe iki nek ana wong ngomong ndek dhewe ya ora nyambung ora tunggalane pakmu kuwi. Ya ora nyambung. Piye, Bu? Labi kok bubuka ning atus. Sumo ki ta. Ya Allah, mak iki diplekotro ra. Anak lanang ora anak wedok ya. Iki kok dak tuku, jajan sak teko aneh. Ora Gamenmu ki tuku apa mek tenang? Mek tenang aku iki lho tak dono kidule. Syuting nang ndi, Cak? Tenang karo. Mari dulu saya stop. Gitu lho, de Mas Suryo gitu lho apa? Mau ngare tenang dulu, lah aku gitu lho. Mau temen karo jupuk iku aku bongkok. Oh, lah. Ora percoyonan lho. Aku bongkok iki lho, Mas Suryo. Mas, maaf, ini berarti tenang tak aku. Biasanya dibidui ya. Tapi tak tega nih. Sesok mobilnya petang gusung-gusung pasir yo. Petaku. Itu pernah. Enggak. Enak misalnya aku. Jam mampu. Wah, tak lagi jam siji lho, Pak masuk lho. Pak aku lho garape jarah nang gone Mbah Yas. Penghubungan omong sik ora dilakoni yo ora ana. Sepuk wis. Aku kleru nang ngger. Aku risi yo. Nang pancane YouTube. Wis to yo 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 meneng. Ya Allah, aku yo tunggale nang. Berangkat. Oke, omong ae. Lah wong YouTuber ki yo omong. Ayo. Wong ki sing delok muntah nang go TV ngono. Gagal bu, kok ya dikandikan kaya kok angin. Aku mau tak konyuting Mas Arifin apa, tak prank Lina tak konyuting. Ye, karena satu guys. Kena deh. Prek kok balung tuwek kok malah bu, anu kok ah. Kok balung tuwek jari. Oh ya, yo. Kok Lina terus numpak ambil. Karena aku numpak mentor dewe. Untung pura aja coba mengah. Mak, pokoknya aku tak sepet nak uang kue anak kue dok kok. Pokoknya aku tu nyepet lah itu. Aku pokoknya sehidup semati. Lelipat kau nui lah kena ibu lebu pengeratan barang. Kenjang kue nak kuat. Pakai sakit iki lo numpak montor kak lewat kau nui kena. Lewat kau nui pak berkecungkel. Jalan gupen jadi di kongkong kau nui pak. Kok pinter nggak? Gue ngapa kata kiri? Udeng pura kui. Lah aku gitu kan ngaret Dina. Wah, nanti kaki dagar pak ngaret ini mak yo tak kena di wadah ane kui ngomeri kalau. Ya Allah jangan ini. Ngaret tadi wadah ane apa nyundel neng di? Kalau ngaratis keprok pak. Ngono lagi pas capek cemburu nana. Patangannya dulu. Salting ini ngono. Eh dong yang disek tiga ki? Tiga ya nih Arifin yang ngarit ya. Aku lagi percaya nih Arifin ngarit. Masuk damen karek jibui jari pak. Nggak iya pak. Wah lah kau jadi berduin nih. Tamparin masuk lagi ki pak. Iki pak, oh tampare biru lorong ini kok. Wah, aku ya sodron pak mui. Kok yuk.
Wong tampare kuwi jare. Wis, Pak, ayo. Kowe nak men. Lihat iki. Wis iki lho kene plek jablek wong sak upil ngono kok. Ah, lemu yo. Lemu telak kula. Oh, sak obok. Eh, kepentet urung kowe. Kok kowe nak men tak kokon melok tak kon nyoteng jare. Tak dijok ngono lho nek kuwi. Apa to? Nek aku yo sapa? Yo. Aku menengahi, Mbok. Gage gatel kok malah omong ae. Kok iso? Aku ngarit sana, pegang sana aku. Ya aku yang sana, aku dah yang ngarit. Jadi yang ngarit kan itu tadi. Jangan kau tak nak kau kanor. Ikan kau nak kamu jomplang aku yang peti kok. Ya, ya bang. Apa dia bang? Open. Eh, sesi tak udah lihat botong. Udah lihat botong. Ya, boleh. Hah? Masa iya? Kak Iano, apa? Kan ibu anu ayo. Oh, ikan itu si Nana. Iya. Ini anu nih misal ya. Ya, nggak sapi ini kenjerok sapi pura. Iki nih. Iki mana ya? Iki misal kok nek bu ngarit nek. Iya. Aku sih ada yang baru di. Kedi, godong. Ini anak pertama kan lah ayo orang tuh suara. Ya, yuk nanya saya nyalak. Aku kayak dokterin, mbak Jabri. Aduh. Kita parak nerin di sini, Ger. Ger, yuk kok urut dulu. Ngombe, tapi banyak mana. Alah, kok ngarit ini, Nek, Pak. Alah, Pak Nenek, Cah. Alhamdulillah. Aduh, ayo, kita duduk mendelok, guys. Aku harap pakai banyak. Masak apa, Mbak? Roteng juga. Slow deh. Luna. Oke. Hai. Ih, gemoy banget. Jangan apa api. Masya Allah. Ya Allah lucu nih, masya Allah. Ini sih. Lucu nih. Ih, delok-delok sese-sese. 10 kontol iki lho. Nyeltek, Pak. Iki lho manuk. Udah. Lah iki kok gak dicekel ya anu iki. Selendake. Lah iya. Selendake. Aku mau tuh selendake. Lah iya. Gemek ngene iki. Lah yo yo iya sarane, Pak. Nah nambah ni ora wani. Ora wani aku. Pak aneh, misi kembar. Tapi tak kandang aja dek. Bobo kau tidak nak nak berdua sungkan. Tapi iya lah mana. Iya, ucu banget. Kau tidak jajan lah. Kau baca pe. Anu yang kau titu kok nanu ay. Super paper, kecil. Ake atos. Atos. Kau wet lahir kau lole. Iku ucu lahir. Tapi sungguh lo. Wah. Oh, pas aku dah kau sungguh lo. Ini paling mana ada botong ini lah. Tunggu ya. Ini apa sih? Ini apa ya? Tapi ini kayak jemur saya ya. Nah itu kue, makanya kue. Bisa untuk ada baca asing barang itu. Tinggal ada sekarang itu kue lo balik. Udah ya.
mangane barakku mimike. Oh, iso nguyu ana. Salah karo sing kuwi. Salah hari iki. Iki kok mbok tutup dhisik kok. Wes, sabar nek di tok napa gelem ngombe. Tok no jenenge iku lemah ngombe. Gendelmu kaya tunggal. Ini lucu. Nah, iki awake kleme saiki. Lucu ya. Lintang ana wis di anune iki. Tak jabah gudak eh. Kleme ning kamar. Iki. Lha iki ketok mentilis ngono. Lucu banget lisi lu gendang apa lu. Empal. Ya, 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 coba gak ada aku lo kok pengen roh kok jar kok nganoni aku terus kok ya lo pengen roh ya Riki dek deh gak tau Rene dek deh pelaponnya sudah Cina itu lo lah pelaponnya dur oh ya sejauh saya gak ditamu. Oke, kamar mung di. Di? Di? Kene ae. Turu kene, guys. Nek turu kene ora melok ngono. Nek turu kene ya. Ndekne pengen turu dhewe. Nah. Halo, Mbahmu. Damen Mbah aku mau. Senape. Lho gak percaya nah. Bandut ngarit gak percaya nah. Gak percaya. Lho gak percaya nah. Iki sing kene ning kolam nah, kowe nang kene. Heeh. Ana ngonyak aku nah. Aku ki ndek nom ki ngelri. Wah, saiki tuwa. Anu kok pisang bapak nginyak biar bandut biar no aku dibully bandut biar titeni ngasih gue duit aku ya kok orang sida komo salah siapa bully aku kok gah meneh bully kok piye siapa lagi yang kutok semua ini pelapornya gak nih Mas Arifin ya sok kum. Ini kamar Arifin lah. Arifin. Besi lo jombot, Mbak. Orang-orang kene kok. Lo Mbak Lina gak tau metu ngir pancen sah kuwi gak tau nanti nanti. Yo nek kene ae. Besi nek Lina nek kene dek nek pen wedi kapok apa ora. Panasan kowe. Andane milang syukur. Masak? Iya, lang loro. Di. Wong iso. Soteng mah bandut tak anune. Iso ngajak omong. Sing cukup sapa? Sing cukup sapa? Rasa. Iki lho, ondo ngene iki. Ya, kondeng. Iya. Ilang loro, salah iki nek ning ngene. Iya. Tak 25.000 pegang keringat. Lah piye anu ge? Andone ilang loro, ilang nang bandut. Waduh, terus aku nang ngomong ae. Tak puding piye terus sak delok opo nang. Mbedhe sing karek sogel iki paronan terus piye? Ora kok. Senen patok kowe. Ayo Pak anu tak lapor bos ya nak. Ayo, ayo. Anu, ayo masuk. Ayo, tak anu. Terus piye? Ora panok. Ayo. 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 Ayo aja. Pulang ri. Tak jatah kayak duit. Ya ayo. Drong. Drong. Ini kok ketemu orang ini. Wah. Tak tahu aku mau sing ilang mau. Wah.
sido. Apa tak tukono es tutup dalu apa? Es apa? Belum selesai kok. Selesai. Kok ngambut aja sih. Itu kalau es enak. Itu kalau es saya itu. Iya nak. Panas. Ada nek gak saged ilangi pripun? Apa? Ilang tenan lho, ireng. Ilang. Mboten ilang. Kuwi lho, cuman apa iki? Napa ne? Joint planning. Sing ngene iki. Iki sambungan. Yo sambungan paling anu. Iku lek ketumpuk lemah. Turun ditung benda. Karena sebagian digawani nganu barang. Oh, tak kira ilang. Nek bar niku dilebetke mawon. Sebagian digawani apa? Nek kan siji. Dadi urung jelas hitungan. Urung jelas hitungan, Dir. Pas aku nek ilang. Sejen se ilang, tapi ki nek ning kene iki lemah kene iki, Dir. Asline lemah kene iki bahaya. Nggone kardi iki lho. Montor loro. Montor loro ilang. Terus gas tabung nek nginanane langge ilang. Rawan gak iki nek gak hati-hati Mas Arifin. Cakwi tledor ya. Cakwi tledoran. Beno. Dikai kepercayaan omah koyo ngene nek iso njogo apa ora. Angger gak enek sing ilang berarti yo sukses, tapi engko nenek sing ilang gak sukses lho. Mergo yo pendam sithi ilang gak nang kene. Dewi ambek nenggon lek dambe sembuk jeru. Itu montor gue nih kayak ngante pirang-pirang kok nunggu jopo ya ora nek omah. Padahal omah dikunci. Montor ning jopo kontak kan nek kantil. Ning ngene nang langgar ngono. Ning langgar ngono. Montor ya ilang sih, Cok. Kota amal. Bolak-balik kayak sama. Rawan sekali. Ya muka-muka ya tunggu naik, muka-muka selamat. Ya muka-muka dia mah ini ki, dekne kudu pinter apa ya dikunci, bar ya dikunci. Rahasia apa kan ya kudu dikunci. Orang ya. Alah. Atas. Tukana es na. Ayo kita beli es buat. Jalu es apa iki? Es apa? Ayo nak. Ini pengatang gak bisa? Cuma berkah pengatang gak yuk lalu es apa ini? Es apa ini? Gak apa-apa pulang ke bas ke es makan itu gak turun es kasus deh ini kirim lek kita beli es buat Pak Tukang cuma berkate es ae kanggo Pak Tukang. Es. Ya lah ngorong tunggale iki. Ya beli es. Oke. Dulu ya 3000 sak jembung 500. Alah. Apa jaluk kortingan 500 besok ya. Apa jundak no, guys? Aku mendingan langsung jundak no, guys. Saya kru dewe ngorong, bakule. Puasa. Apa-apa larang. Ambil sama bose yo aku kan. Tapi sok poso ae rasa iki. Kowe kru dewe, Ger. Mbak Rina mau. Tidak tulang, Mbak? Jadi, kalau ini dari... Tidak ada yang rolas. Bisa, kalau mau sampai sini. Malik. Agar ke atas. Mutiara. Bukan jalan-jalan.
langgar sekali. Ya, gak bayar. Ya, aku gak bayar. Orang bayar, aku gak bayar. Orang kok bangkrut sih, piye. Aja ngono to, Le. Kayak ngono. Jadi bayar. Orang bayar pokoknya iki Yopi, aku dikasih gratisan bersama Yopi. Ya, pokoknya aku gak bayar. Gratis. Permesa. Pokoknya aku digratisi karo Yopi. Bontak kok. Aku ora bayar kok. Dhewe duwe kok. Tak waplok kowe ngombang ora. Dimulai dimulai pembagian Jumat berkah. Kira atine kira adem, dadane kira adem. Pak Mandor dadane kira adem. Ya, Jumat berkah ngeten iki. Satu-satu. Dia nyebutnya dia demi jeru. Panas jeru kata tak sarangune. Iki sunduke. Oh nggih, nang terus. Ayo, Jumat berkah ya. Ini Jumat berkah ya. Geradem. Dadane geradem. Bapak, ini Mas. Ini ada satu. Sampai lagi. Mas, ya. Sono deh. Ya. Yo sapa
Ki cuma berkait kak kerek loro. Cukup sakmene dudu-dudu karena sabare damis lan di Mas Jenal Mugoro paringi seger waras panjang umur. Kae kemudahan segala urusan dunia sampai akhir. Akhir kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.